dompet kantai. Iya, Ci. Aci jajal di menu. Iki aci di menu. Ureng-ureng sanga mangan lo. Wong ge pirang dino iki. Iki pengetesan. Lagi ngetes barange. Saman tuku. Heeh. Windu. Wah, apik iki engko masuke YouTube apik iki ana tumbuh-tumbuhane gaya ngene. Nah. Balik lagi bersama channelku. Ini kena apa kaya? Tut. Ano iki? Di. Kita. Ning dikene mopi. Nah. Hup. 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 Tak carinya. Kena iki mau barang tono sing pijet pis. Pijet ron. Wah, ra nggawa dugil-dugilan barang kok, ah. Rak ngerti lah. Memasak cemprit ngene ngelu. Kene kene iki. Iki pijet pisan iki lho. Endi? Sing kene. Endi? Ana paling paku meneh kaya mau kae. Tut ngono langsung paku. Kene, rene, rene. Loh, hilang rene meneh berarti. Loh. Hilang. Mbek dipecet. Wes. Satu netek. Netek. Waget aku. Ayo guys, doakan guys, dapat sesuatu guys. Kita dapat dapat telo. Dapat telo. Batu-batu. Hati pungnya mau nih. Masa pung nih. Kok tak cas menah. Baterai ini runtak cas kok. Masuk YouTube semua. Dadah. Kendil pasti. Nah kendil pasti gue iya. Tonton aja, kendil wesi. 17 menit. Hei. Kok muni? Ayo dicari lagi. Ki muni kene mit. Oh, nek ning buhungan muni. Berarti aja berarti yang mengandung anu air banyak berarti. Kita mendapatkan apa ini? Apa itu? Apa ini? Apa itu? Nganu paling paku. Ini. Aku sing tuk nang golek iki. Oh, kadal. Kadalmu nih kadal.
ini kene mungkin seng anu. Watu malah ana ana watu iki muni. Ayo, balik rono neh, balik rono neh wae. Aja rono rono. Enggak nih nih. Eh, saya kira ngetes ya jal, men. Mosok apa sini? Kepol. Untuk eh kok nganu tak itu? Apa sini? Si error. Cita eh mau tengah mau sandalku. Tak gem. Untuk mau untuk. Jadi orang apa sini? Ini kan cor, anak mesin nih, kok muni. Masuk waktu nih. Enggak anak mesin nih. Kan kubur dikek apa atuk heeh nek iki kan asli iki tanpa rekayasa wah munggah ya kena iki rupane hei hei tayo tayo iki ana pas cuman telu iki 20 menit. Pirang menit? Yo setengah jam bae, men mayan. YouTube men mayan. Ben penontonnya akeh. Hari ini kita agak mendapatkan apa-apa ya, guys. Nah, hari ini Zong. Zong. Tut. Hari ini kita agak telas. Nek telas sok ngene lah. Ramben itu. Lihat ada banyu. Masuk kantem. Kantem pit. Kantem pitnya mulai lho. Tapi ini sampean tapi. Nggih. Mentel rene. Lihat-lihat. Wah. Deteksine iki ora trimone ngono berarti sing berair barang kena iki carane. Iki lho, iki bisa kena. Iki digugur. Wes hari ini cukup melelahkan. Oke. Menghentikan dulu, baterai habis. Cukup sekian dan terima kasih. Jangan lupa. Munira, jangan lupa. Like, comment and subscribe. Channel. Pot gawe diri kempot wis ra ono kok. Channel sapa? Kendil besi. Ya, yes. Dadah. Oke. Okay.